Kok kebangetan tenan to ya. Bojoku paranya ini baru mulai-mulai to ya. Siapa ki ya? Oh, lagi aku badan kata mulai ngamen tekan dia ya kamu. Alah ya biasa Bu, wong jenenge wong lanang. Yo nang warung ngopi karo kanca-kanca. Pancet wae Pak duit timbangan nanti kini warung gue tiga aku kini tak kini belanja. Lah Bu, lah apa jatahe belanja ku mendinane karo ngopo sik kurang. Iki kapan ke tau belanjani aku iki? Jangan-jangan duitnya mau kayak gendaanmu kok. Lho Bu, lah kok iso sampean nuduh aku selingkuh buktine opo? Iki lho Pak buktine enek Pak, iki lho. Enek Pak buktine. Kamu kate ngomong apa dengan aku terusan? Lho sih Bu, lha iki gambare sapa iki? Masa wujudku koyo ngene iki? Saya kalau rugi Pak. Enggak Pak, sumpah sama dia kamu sih enggak. Udah ronda rek. Waya jatah aku ya. Tapi kok iso ngopi wong? Nah, di kamu. Ora jatah ronda kok. Karena wong belas iki mari dandan. Buat. Lah tadi aku bengi-bengi kok sarungan ya. Lah aku ya iku jatah ronda iki Mang. Lah apa nek wangi rondo? Memang ngene iki goleke wae. Lah kene toko-toko kene aku lagi galau iki. Aku lah pesen ya ini kok nduk jopo iki. Ora ngrasakno kene mari rame karo bojoku wek. Lah kenapa? Lah gara-gara konangan aku selingkuh yo. Aku dikon minggat iki Mang. Lah ku selingkuh tak gak? Iya wek. Lah iya lah mangkane. Lah yo bodho kek ngene iki ngono ya. Iya iki nek solusi. Yo tuku-tuku sak setel ku nak penak adem-adem karo aku tak gini rondo. Ngono ta? Iya sak setel. Wis enak iki Mang nggowo. Lah ku tuku ta? Wis iki. Lah mbok karo sapa? Tak ombe dhewe iki lho beneran aku ngono ae. Sing gelem loro iki. Ya ayo dihubungno. Oke tak ayo saiki dah. Oke. Adem-adem ngombe ana seger iki. Oke. Ayo ya, wis Ya oke. Ayo cepet cowi. Aduh. Aku jalin wis prei ya sini. Suwi prei. Tak ombe sama sekarang. Keburu aku kata pedok awakmu. Pedok pisan musibah macam ngombe. Alah jangan ngetang-ngetang. Ber yo, Oke, oke. ngurmati kancane kok. Rokok iki rokok iki. Tapi ya rokok ngene iki. Gempora rokok ngene iki. Gelem nek opo-opo iki. Semete yo. Oke. Iki justru bojomu terang dino. Apa? Justru bojomu. Lah lagi iki mau aku murid kau, wae makan aku gabut mu. Olah to kena wangi. Dan betul awak bunyi. Bengi-bengi sarungan arepe nanti. Aku lejat baru rondo tapi iso ngopi wong iki. Akeh maling ta. Heeh. Maling batuan omah gede ra kene iki. Apa sih? Engko ae rokokmu, Jon. Ada motor pau weteng. Nah ya perang-perang dino iku udah nih. Lah wingi ana hasil iki lho wong gorong wayahe lahir kok mayu rene. Oh gendeng. Lah wong meteng gurung sampe anu kok kesusu kongkon ngetokne iki apa wae. Dukun wong bayi kok masalah. Gak ono pasien sitok sembuh wong angel tenanan. Lah wong gurung wayahe lahir kok kongkon ngetokne iku lho. Kudune lan dokter, kan dukun. Awan kadung apik ya ngene iki. Terkenal doa blek ngarep iki. Teblong tulisane api. Wes jan pokoke pun. Lah gara-gara apa ya dugel iki mang. Tukok HP iki mang dah. Iki mang. Dengarane kok aku mambengi kok ora penak. Akhirnya udah nek piye maneh. Kula nuwun. Monggo. Leres kirane Mbak Kodok nggih. Seneng Mbak Kodok. Kok Mbak Kodok iku lho. Lah terus tiang-tiang terus Mbak Kodok Mbak pun terkenal di dunia maya ngoten ya Mbak. Ngawur nyeluk wonge dudu Mbak Kodok iki lho. Iku jenenge Mbak Ceblong, terkenal. Kowe gak ero lho macen lho.
plat iki lho ngarepmu iki lho. Ngarep ini ndukur kan masa karo. Wah. Ayo arep laporan nih nunggu. Nah, nunggu nih. Nah, saya arep lapor. Ngeten lho Mbak, aku cuwen karo bojoku ya Mbak. Nah, jenenge bojomu sapa? John Mbak jeneng bojoku Mbak. Oh, jenenge John. Nggih. Terus maksudmu piye? Ngene lho Mbak, bojoku gak tau mblajani aku terus kate wong ya seneng selingkuh Mbak. Mbak ketengget ngono Mbak. Hah? Ngene ae penak manut aku penak-penak ya. Manut aku Nggih, penak-penak. nggih, nggih. Aja gangge gak kepanggih kowe kok. Terus pripun Mbak niki Mas sini panjenengan kalau disetujui dengan panjenengan. Wah, gangge kuatirku ora kepanggih. Maksudku ngene lho. Nah, oke manut sampai aku, engko dadine penak. Manut omongan maksudnya ora manut. Oh nggih. Nah, kowe kudune iso ngerti, memahami maksudnya cara bojone piye. Engko tak kae jumpa jambi, penak-penak. Nek ora penak engko gagalan yo. Seminggu tak ulan rong man baluk rene maneh. Ya. Oh nggih Mbak, nggih. Udah apa ora? Nggih Mbak ngetos Mbak. Dong. Dong ora? Dong. Saiki balik mulai sik wis ora tak kawang yo kene. Oh nggih Mbah, matur suwun nggih kula tak wangsulin nggih. Hati-hati andale nek kari. Oh nggih. Ayo bener Jon, wis kadung kena jenengan Jon iki Jon. Iya. Jon. Dan kok Tyler ke sopo? Iya, ampun ya. Ayo wes. Nek ngombe ku yo jenenge ngombe ku gak oleh. Sapa sing larang? Malah pedot kabeh dadakno. Wis aku wis. Wah ini. Katanya pedot kabeh gitu nah. Iki sapa omongane kok? Jumlahane to lho, arek iki rame wong jerene kono. Pusing ya wis ngeri. Lah kok mendem-mendem barang kan sono. Wah, iki wong iki. Mulai pedot kabeh. Ngombe ini haram. Rusak rusak kabeh iki. Lah wong ngene kok ya dumpe. Wah, sok barang ngene iki ngono kok ya dumpe. Ngene iki haram, gak oleh. Oh. Goblok iki. Duh, nah iki mang kok ndak kok ngerti ya? Iki ngapo iki mang? Deh. Ya ampun. Nek sang yo apa lambe iki mang ya. Ini. Kopak kabeh. Anjay.